Alhamdulillahirabbil alamin. Demikian bacaan sholawat dan doa yang telah kita baca bersama-sama. Mugi-mugi sageta sumrambah dumateng keluarga kita, ahli kubur kita, sageta sumrambah dumateng sekitar masyarakat sekitar kita. Para jamaah ingkang kawula hormati, acara salajengipun inggih menika ngaos sareng kitab Tajul Arus yang insyaallah pada malam hari ini kataman. Mugi-mugi kita sedaya antuk barokah ngaos kitab Tajul Arus menika yang insyaallah badhe dipun sampaiaken panjenenganipun Gus Abdul Qayyum. Namun saderengipun pengaosan dipun mulai, ucapan terima kasih dumateng keluarga besar Hasta Mandiri ingkang sampun paring fasilitas pasugatan napa kemawon. Mugi-mugi perjuanganipun Bapak Mujahidin sekeluarga antuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Kula sebagai pengantar acara dari awal sampai akhir, apabila wonten klenta-klentunipun anggen kula matur atas nama pribadi nyuwun agungipun pangapunten sak kathah-kathahipun. Ihdinas shiratal mustaqim, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Gus Abdul Qayyum modal kula sumanggaken. Wa sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah ila hadrin Nabil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa dzurriyyatihi wa azwajihi wa ila jami'i ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wa syuhada wa sholihin wal musannifin wal muhaddisin wal mufassirin wa la jamil ulama'il amilin as-sholihin wa la jamil ulama'is sholihin wa la jamil malaikatil muqarrabin wa la jamil auliya khususan ila sultanil auliya Syekh Abdul Qadir Jalil radhiyallahu an wa la jami' masyayikhina wa masyayikhina khususan la ruhi syekhina Maimun Zubair al-Hajj wa la ruhi Syekh Majid Kamil Maimun al-Hajj wa la ruhi Syekh Mu'tinur Hadi al-Hajj wa ila jami'i abaina wa ummahatina wa jadina wa jadatina wa ikhwanina wa ikhwatina minal muslimin wal muslimat wal mu'mina wal mu'minat wa imma kanu masyarikil ardi la magharibiha bariha wa bariha min yaminha ila shimaliha min qabil al-qaf wa milladun adam yamil qiyamah khususan ila al-arif billahi ta'ala Sayyidi Syekh al-Imam Ahmad bin Muhammad bin Abdul Karim Ibnu Athaillah Sakandari. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratil muhtaramin, para bapak, para sederek sedaya jamaah belajar sholawat lan taklim majelis ilmu ingkang kawula hormati, langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Mujahidin sekeluarga lan kru Hasta Mandiri ingkang
Mugi-mugi mawon selalu dan senantiasa sedaya kemawon dipun paringi sehat wal afiyah, kekuatan dohiron wa batinan, lan selalu dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, monggo dalu punika kita sareng-sareng muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang tasih maringi pinten-pinten kenikmatan dumateng kita sedaya sehingga saged hadir wonten menika majelis kanthi kawontenan sehat wal afiyah. Mudah-mudahan napa ingkang kita lampahi dalu punika pikantuk ridho lan manfaat saking ngersanipun Allah. Amin ya rabbal alamin. Sholawat salam mugi-mugi tetep katur dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanthi sholawat ingkang sampun kita dherekake sesarengan. Mugi-mugi ndadosake kita sedaya, keluarga kita, anak turun kita benjang wonten dinten kiamat pikantuk syafaatipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Para bapak sedherek sedaya jamaah ingkang dipun rahmati dening Allah, niki dalu punika khataman nggih. Khataman kitab Tajul Arus ingkang sampun kita dherekake kirang langkung 1,5 tahun nggih. 1,5 tahun tiap malam Rebu, Selasa malam Rebu. Lan insyaallah ngaos tetep berlanjut namun digantos kitab lintunipun. Dan insyaallah kitab selanjutnya yang akan kita baca, yang akan kita pelajari, dan yang akan kita mengerti adalah kitab yang selalu kita baca setiap sholawatan, nggih menika kitab Libai. Supados kita sedaya menika ngertos napa maksudipun kitab Liba menika. Keranten kathah yang ingkang istilahnya napa nggih maidu. Terus maidu bendino tiap malam Minggu, tiap malam Kemis, tiap malam napa malih niki malam Rebu kok maca tibaan, terus apa ngerti maknane, apa ngerti artine. Sing ngilokno ngono ya ora ngerti, sing dilokno ya ora ngerti. Lha padha ora ngertine kok ngilok-ilok. Mestine senajan mboten ngertos maknane, mboten ngertos artine, nek sing diwaos niku sae insyaallah dan bahkan yakin niku nggih wonten barokahe, wonten kesahayane. Tunggale panjenengan tiap bulan sekali ngawontenake khatmul Quran, nggih khataman Quran. Napa ingkang wonten lebete Al-Qur'an menika jenengan ngertos sedanten? Kan mboten nggih. Sing ngilokno nggih mboten ngertos. Wis ora gelem melok, ora gelem maca ngilokno. Padha gobloke. Padha apa? Ora ngerti. Tapi isih ana lumayane sing gelem melok, sing gelem maca. Iki ngrungokno ya ora gelem, maca ya ora iso, ngilokno gak karo-karuan iki. Iki mudah-mudahan kita sedaya kados napa ingkang sing sampun dipun sampaiake dening Pranata Adicara. Nggih, mudah-mudahan mendapatkan barokahe ngaos kitab Tajul Arus. Senajan boten sedanten kita paham, senajan boten sedanten kita saged nglampahi. Nggih, paling barokah, baik barokah sing ngarang menika lan barokahipun kitabipun nggih. Para rawuh ingkang kula hormati, niki nek diterusno mukadimah kedawan waktune telas.
Sedangkan iki tasih rati kathah. Monggo kita wiwiti pengaosan dalu punika jangan bika halaman terakhir apa 49 nggih. Halaman 49 dawuh napa? Dawuh napa? Ilahi annal qada'a wa qadara golaban ini nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa ulumikum fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi innal qada'a wa qaddara ghalabani wa innal hawa biwasa iki syahwati asaroni fakun angta an-nasiru atau an-nasiro li hatta tangsuroni wa tabsurubi. Ilahi duh pangeran ingsun, innal qada'a setuhune qada utawa pesten panjenengan utawa innal qada'a setuhune pesten wa qadara lan takdire panjenengan golaba iku ngalahake apa qada lan qadar mangni ing ingsun. Artine napa-napa ingkang sampun dipastekake sampun ditetepake Gusti Allah menika mboten terkalahkan. Senajan kita berusaha nglampahi napa mawon, ngucap napa mawon, bahkan berangan-angan apa saja, nek takdire Gusti Allah iku 180 derajat saking angan-angan kita, ya maka tidak akan terjadi. Berbalik tidak seperti yang kita harapkan, maka apa yang kita harapkan pun juga tidak akan terjadi. Ini apa sing kita angen-angenno, apa sing kita lakoni, nek Gusti Allah gak nakdirno kados ingkang kita lampahi nggih mboten bakal terjadi. Kalah dengan qada dan takdir Allah. Nah, ketika kita menyadari bahwasanya qada dan qadare Gusti Allah menika saged nentokake napa ingkang kita lampahi, bukan lantas kemudian kita tidak mau berusaha, bukan lantas kita tidak mau mempunyai napa cita-cita. Ana wong sing putus asa mergo ora ngerti qada qadare Gusti Allah. Padahal putus asa niku dilarang karo Gusti Allah, mboten angsal. Termasuk kelompoke sapa? Kelompoke wong kafir niku. Terus tengane putus asa. Innal qada'a wa qaddara ghalabani wa innal hawa biwasa iki syahwati. Lan setune hawa nafsu biwasa iki syahwati iku pira-pira tampare syahwat asara iku mboyong atau nawan ni ingsun. Di hawa nafsu itu diibaratkan sebagaimana tampar atau taline syahwat, keinginan sing nggawa ning gone kejelekan, kemaksiatan. Nah, terlalu menuruti hawa nafsune maka kita akan tertawan, akan tertali apa bahasanya apa? Tertali, tertambat ya. Terikat, pinter ya, men. Terikat dengan hawa nafsu kita. Akhirnya untuk melepas atau untuk mengurangi hawa nafsu itu juga sulit. Isine dituruti wae. Dal hawa nafsu kaya dene bocah cilik. Wal hawa katifli, kaya dene bocah cilik. Lah bocah cilik iku sifatnya kan gandol ning gone mboke.
Sampean gandol ning gone bojone ya kaya bocah cilik. Ngamplok ning gone bojone. Wa innal hawa biwasaiki syahwati asaron. Fakun mongko ana sapa sira angtaya sira annasiru. Pato fakun mongko ana panjenengan angtaya panjenengan annasira iku zat kang nulung limaring ingsun. Hatta tang sura sehingga nulung sapa panjenengani ingsun watab sura lan nulung tegese nulung sapa panjenengani bi kelawan ingsun. Karena Allah ini yang maha menolong dari jeratan hawa nafsu, maka kita memohon pada Allah supaya kita ini dihindarkan dari jeratan hawa nafsu. Kita jangan putus asa untuk melakukan apa saja walaupun berat itu, ya. Jangan putus asa, kita ada penolongnya. Rupane Allah mohon nolong. Senajan berate apa urip kita niki, nggih. Uripe berat, abot kabeh, remuk kabeh, nggih. Tetap yakin ada yang menolong, yaitu Gusti Allah. Nah, supaya kita ini bisa ditolong dan Allah mau menolong kita, maka kita juga harus mendekatkan diri pada Allah. Di antaranya dengan berbagai macam cara, salah satunya adalah dengan menolong temannya, menolong saudaranya. Jadi, nek kita gelem nulung tonggo kita, gelem nulung dulur kita, maka Allah juga akan mau menolong kita. Tapi nek kita iku sering nyerimpeti tonggone, sering nyerimpeti koncone, menghalang-halangi untuk melakukan kebaikan, melakukan amal soleh, maka wong-wong sing kaya ngono ya bakal dipropekno, bakal disumpekno, bahkan apa-apa yang diinginkan juga tidak akan pernah berhasil. Ini ojo sampai kita iki menyulitkan teman kita, menyulitkan tetangga kita, menyulitkan saudara kita. Kalau bisa dipermudah, mengapa harus dipersulit? Jangan seperti zaman dulu, kalau bisa dipersulit, kenapa dipermudah? Dimemudahkan apa perkarane utawa hajate konco kita, maka kita juga akan dipermudah oleh Allah. Wa aghnini lan nyugihake sapa panjenengan ni ingsun bifadlika kelawan kanugrahan panjenengan hatta astagni sehingga semugih sapa ingsun bifadlika kelawan panjenengan ang tolabi saking olehe nuprih ingsun. Di Allah maha kaya, maha memberikan kekayaan, ya, maka mintanya kita juga kepada Allah. Tidak kita diparing karo Gusti Allah, maka kita juga tidak akan butuh terhadap apa yang kita cari. Ya, wis ketemu, nggih, wis hasil. Tapi karena wateke menungso iku selalu tidak puas, senajan wis hasil yo pengen tambah meneh. Sing wis di bojo siji pengen duwe bojo sing duwe loro kepleh. Sitok gak karo-karuan direwangi mider rono rene. Pemeneh loro brondol rambute. Sing disitok direwangi apa riwa-riwi sik brondol rambute pisan. Angta utai panjenengan diminta kekayaan kepada Allah. Dan kita jangan khawatir fakir, karena kita ini adalah hambanya Zat sing Maha Kaya. La akhafu kaifa akhafu fakron wa ini Abdul Ghani. Bagaimana aku ini apa takut terhadap kefakiran, sedangkan aku ini hambanya Zat yang Maha Kaya. Wa ini Abdul Ghani ya, wa ini Abdul Ghani. Jadi hambane Zat sing Maha Kaya.
Makanya nggak usah takut dengan kefakiran. Fakir iku yo kadang yo apik. Nggih. Fakir iku yo kadang yo apik, tergantung kita yang mensikapi. Tapi nek dikai fakir ora sabar, yo orang arah oleh ganjaran malah oleh rekosone tok. Maza utawi opo wajada iku nemu ing man sapa wong fakoda kang kesepen sapa man ing perkara mang iku. Wa malan utawi apa alladzi iku perkara faqida kang kasepen ing alladzi man sapa wong wajada kang nemu sapa man ka ing panjenengan. Bagaimana orang itu bisa apa jenenge merasa sepi atau tidak mendapatkan sesuatu jika Allah mentakdirkan orang tersebut akan mendapatkan sesuatu. Dan bagaimana orang itu akan merasa mendapatkan sesuatu jika ditakdirkan oleh Allah ya dia tidak mendapatkan apa-apa. Paham maksudnya iki? Di opo keinginan kita niki kadang-kadang yo berhasil nek Allah pancen nekdirno berhasil. Dan kita ini tidak akan bisa menghindar apa-apa yang sudah ditakdirkan oleh Allah. Ono wong iku pengen sugih, tapi nek Gusti Allah nekdirno fakir ya fakir, sampai mati ya fakir. Ono wong sing pengen fakir, ya, tapi nopo Allah menakdirkan sugih, dibuak kaya apa bondo iku, ya tetep balik maneh. Di ono cerita wong iku sugih, ya. Sugih karena dia itu satu saat mendengarkan ceramah, mendengarkan apa ngaji, bahwasanya hisabnya orang besok yang paling berat itu adalah hisabnya orang yang kaya, orang yang banyak hartanya. Karena setiap dari hartanya itu akan dihisab, akan diperhitungkan, maka kemudian dia pengen fakir supaya ringan hisabnya. Kita sudah tahu bahwasanya hisabe harta itu berat. Karena setiap rupiah atau setiap harta yang kita miliki itu pasti akan dihisab oleh Allah. Kamu oleh tekondi, mbok gawe opo, nggih, mbok sedekahno opo ora, mbok zakati opo ora, macam-macam. Akhirnya orang tersebut pengen fakir. Jadi semua hartanya itu disedekahkan. Terus entek ya, tinggal baju di badan sampai omah itu disedekahkan kabeh, dia akhirnya membuat perkemahan. Tapi karena Allah wis nekdirno sugih, ya harta yang disedekahkan itu kemudian banyak yang membalas. Oh wong iku apa sedekahnya luar biasa, akhirnya banyak yang memberi sugih meneh. Ya. Sampai kemudian ada di kota itu panen apa sih nih panen kurma sampai bosok-bosok mergo gak payu. Ya. Akhirnya apa kurma itu dibeli. Kurma sing bosok-bosok sak kota itu, sak negara itu dituku ndekne kabeh, entek duwite. Ya, entek duwite. Ditimbun wis diklemprakno ora ana sing payu, ora ana sing gelem kurma bosok. Wis entek duwite. Ya. Akhirnya ketika di suatu daerah atau di satu negara selain negara dia itu ada pengumuman. Jadi anaknya raja ini sakit, atau ada yang mengatakan bahwasanya negara tersebut terserang penyakit, dan penyakit ini bisa disembuhkan dengan memakan kurma yang busuk. Akhirnya dapat kabar kalau kurma yang busuk di satu kota ini dibeli semuanya oleh si fulan ini. Rojo yang satu lain negara ini memerintahkan istilahnya apa ya menteri-menterinya untuk membeli semua kurma yang busuk itu. Asale kurma sing dituku iku gak ana regane, payu 1000 lah, sak kilo 1000. Berarti ngono. Lah,
itu pengumumannya akan dibeli 10 kali lipat dari harga normalnya. Di 1000 ping 10 sak kilone, ping sak mono akeh. Akhirnya sing asale jeblas gak duwe bondo mergo ditukokno apa? Kurma bosok kabeh iku entek duwite. Ada pengumuman seperti itu dibeli semuanya bahkan 10 kali lipat dari harga normalnya. Balik sugih meneh. Akhirnya wis ternyata Allah nedirno aku sugih. Ya wis dijalani sampai meninggal itu. Jadi padahal dia sudah berupaya untuk memfikirkan dirinya. Wis disodakono kabeh sampai entek bandane. Ana wong saiki nyudakono bandane sampai entek. Bahkan omah-omahe kabeh apa disodakono. Ya didol berarti kan pengen badhe iki sedekah diberikan ngono. Sapa sing gelem. Ora ono. Saking pengen pikir karena Allah negdirno dia kaya, maka bagaimanapun usahanya tetap jadi kok kaya. Dan ini juga nyata, bahkan tetangga saya itu. Dia itu gak pengen omaiku digoni apa? Sarang walet. Angger esok iku dipanasi apa ditutup pintune kemudian apa mobil dipanasi bluke akeh dhisik kan penter ngene bluke kan akeh supaya karepe ben minggat gitu. Mergo gak pengen dinggone ngono. Engko resikone berat. Wong biyen iku nek di walet ikut rawan untuk dirampok, rawan untuk dicuri. Ya, membahayakan dia dan keluarganya. Ternyata malah tidak mau pergi, malah datang nggawa kanca-kancane. Ya, akhirnya dia pindah samping rumahnya itu wis dinggoni. Iku mergo ditertibno kaya iki. Di mau. Angtal ladzi asrokta. Angta utai panjenengan. Alladzi iku zat asraqat kang mencorongake al anwaro ing pira-pira nur fi qulubi auliyaika ing dalem pira-pira atine kekasih panjenengan. Di maka beda tampang atau auranya utawa sinare wajahe kekasih Allah dengan musuh Allah iku beda. Nggih. Jadi senajan kekasih Allah iku rupane ireng ya metenteng ya ngantukan pisan ya iku nek dadi kekasih Allah ya ketok cerah ya banter salah ya ketok cerah mergo ana aura kekasih Allah iku tapi senajan wajahe iku putih ya meleng-meleng sak sirah-sirahe putih. Ya, tapi nek dadi musik sapa ya ketok surem padam sinare. Ini kita niki berupaya untuk berproses ya pengen jadi kekasih Gusti Allah niki. Jadi kekasih Allah enak kabeh. Wa angtalan utai panjenengan alladzi iku zat terus ya Angzalta kang nurunake sapa panjenengan al aghyara ing pira-pira liyane panjenengan min asrori ahbaika saking batine atine kekasih panjenengan. Angta utai panjenengan al mu'nisu iku zat kang ngaring atau ngaring-ngaring sing ngenakno apa sing ngayemno sing ngepenakno lahum maring auliyaik hatta au hasta sehingga ngresahake apa kata aw hasad sehingga ngresahake hum ing al aulia apa al awalimu pira-pira alam di wong iku nek wis dadi kekasih Gusti Allah maka dia akan merasa nyaman berdampingan dengan Allah. Kita niki sering gersah sering sambat ning gone Gusti Allah nggih mergo apa kedekatan kita belum seberapa kepada Allah ini. Jadi wong nek wis dekat dengan Allah, ngerasa nyaman dengan Allah, maka untuk berdampingan dengan selain Allah, dia itu akan merasa risih atau merasa enggak enak, enggak nyaman. Wong meneh nek sing didampingi kaya cari ngene iki wis. Rekoso kabeh.
mangane akeh ya wae mari mangan turu wis nyumpekno kancane. Awa hasad gresahake hum ing aulia meng apa al awalimu pira-pira alam. Tegese selain Allah. Wa angtalan utai panjenengan Allah alladzi iku dat hadaita kang paring hidayah kang paring petunjuk tukang nuduhake sapa panjenengan hum ing al aulia kata istabanat sehingga pertelo lahum kedue al aulia apa al maalimu pira-pira tetenger. Maka jangan heran ketika wali-waline Allah itu mengetahui sesuatu yang tidak kita ketahui. Mengetahui sesuatu yang normalnya orang tidak tahu. Maka wis dadi kekasih kei tenger, dikai tondo karo Gusti Allah iki. Madza utawi apa wajada iku nemu enggak lho balik ngono meneh man fakita wa man ladzi fakita min wajadik lakot khoba teman-teman tuno ngerti tuno apa tuno iku rugi lakot khoba teman-teman rugi man sapa wong radhiya kang ridho sapa mandunaka ing sakliyane panjenengan badan hale dadi ganti walakot khosiran teman-teman rugi padha wae man sapa wong bago kang lacut sapa mandunaka ing sakliyane panjenengan mutahawilan hale dadi apa ngaleh kaifa hale kaya apa yurjadin arep-arep sopo siwaka sakliyane panjenengan wa angtalan utai panjenengan ma kotoat iku ora medot sopo panjenengan al iksana ing penggawe kang bagus. Sungguh rugi ya orang yang berharap kepada selain engkau wahai Allah. Dan padahal engkau ini tidak pernah memutus rahmatmu terhadap orang yang berbuat baik, tidak hanya orang yang berbuat baik tok, tapi semua makhlukmu kamu rahmati, engkau rahmati. Ya. Lah kenapa kok orang tersebut itu malah berharap kepada selain engkau? Maka sangat rugi kalau orang itu berharapnya kepada selain engkau wahai Allah. Kita niki sangat rugi apabila berharap kepada selain Allah rupanya makhluk. Mergo nek kita berharap ngene makhluk mesti kecewa. Mungkin satu kali, dua kali tidak mengecewakan, tapi terus-terusan kita berharap kepada makhluk itu ya mengecewakan akhirnya. Nggih. Wingi-wingi sampun kula aturake. Nek Gusti Allah iku seneng remen demen nek sering dijaluki. Tapi nek menungso ya sering-sering dijaluki malah muring-muring. Mungkin koncomu teman kita sekali kita minta diberi, dua kali diberi. Tapi lama-lama juga benci. Jolak jaluk. Nak pangeran boten. Maka Gusti Allah iku mukhalafatul lil hawadisi. Berbeda dengan makhluk. Nek makhluk iku semakin dimintai dia semakin benci, nek Gusti Allah semakin diminta semakin senang. Bahkan kalau kita tidak minta kepada Allah, iku termasuk kategori wong sing sombong. Ketoke kok gak berharap, kok ora apa sing ini sombong lah yo. Mergo ora mbutuhno ning Gusti Allah. Padahal hidup kita ini, gerak kita ini semuanya ini yang menghidupkan adalah Allah, yang menggerakkan adalah Allah. Kok sampai orang gelem jaluk ning pangeran iki kategori wong sing sombong itu. Jadi sombong itu ternyata tidak harus apa pakai pakaian yang bagus, wah-wahan, pakai pakaian duit tidak. Orang gelem donga iku
Nek nisbate Gusti Allah wis diarani wong sing sombong. Mane hati-hati. Kadang-kadang kita itu melakukan kesombongan yang tidak kita sadari. Rupane apa ora gelem donga. Tapi yo ana usahane donga tok gak gelem usaha. Berarti gak sombong. Yo mukro. Nggih. Donga tok njaluk tok ya ana usahane. Usaha kemudian doa atau doa diiringi usaha. Jenenge makhluk jenenge menungso ya ana usahane. Aja kok ndonga tok. Ndi? Wa kaifa yutlabu man ghairuka wa anta ma badalat adatan al imtinan. Lan hale kaya apa yutlabu din suprih iku din cari. Man sapa wong ghairaka halih liyane panjenengan wa angtalan utahe panjenengan mabadarat iku ora ana ganti sapa panjenengan adatal imtinani ing adate paring anugrah. Kenapa kita ini harus mencari pengganti Allah? Ya, rupane makhluk liyane Gusti Allah iku masih Allah bahwa makhluk, sesuatu yang selain Allah itu adalah makhluk. Kita lebih mencari ridhone makhluk, pujiane makhluk daripada pujiane Allah, daripada ridhone Allah. Padahal Allah ini tidak akan mungkin tergantikan untuk memberikan rahmatnya. Di Allah iku zat pangeran yang sering kita kecewakan, sering dikecewakan. Tapi karena murai Allah iki, wong sing ngecewakan pun akan tetap diberi rahmat, akan tetap diberi nikmat. Beda kalau kula panjenengan, orang yang mengecewakan wis gak akan mbok reken. Masih ditulung-tulung ping pira, ndloso-ndloso ora mbok reken. Mbok syukurno malah. Kalau orang itu mengecewakan kita. Benten karo pangeran, sering kita kecewakan. Kita dikongkon taat, yo sering gak taat. Coba jenengan hitung, hisab diri kita ini. Ketaatan kita selama hidup dengan ketidaktaatan atau kemaksiatan kita lebih banyak mana? Mulai pletik cilik, mulai balik, ya, sampai sekarang ini ketaatan kita kalau kita bandingkan dengan kemaksiatan kita lebih banyak mana? Lebih banyak kemaksiatan. Karena rahmate Gusti Allah itu sangat luas, ya. Mongko tetap kita niki diparingi rahmat, tetap diparingi nikmat. Nah, kita niki urip ini sing santai lah, nggih. Sing tenang. Ngilingi mikir-mikir rahmate Gusti Allah sing begitu luas ini. Nah, kita eling rahmati Gusti Allah sing jembar kaya mengkono, sing luas kaya mengkono, ya, maka urip kita juga akan santai. Orang gersah, orang muring-muringan, orang sumpekan, ya, sambat ae. Tapi nak kita jenenge menungso apa meneh tipe-tipe kita niki sambat ya wajar, tapi aja demen-demen lah. Saya bukan berarti melarang sambat, enggak. Kulo dhewe nggih sering sambat. Cuman nek sambat kadang tak balik meneh. Lah iya, aku ngongkon wong gak sambat kok aku sambat dhewe. Iki fungsine ngaji. Jadi fungsine ngaji ngono. Kadang-kadang ketika kita niki melakukan sesuatu eling, oh iya sing tak jekno sing ngajiku ngene. Kenapa saya harus melakukan itu? Ada remnya. Nek kita nakal iku aja nemen-nemen. Ya, ana rime. Tapi nek urip iki gak ana rime bablas ya, nabrak. Jadi ngaji iki ya kita gunakan sebagai rem kita supaya kita ini tidak kebablasan. Waya gimana? Yaman menungso. Atau yaman yazat azako kang ngicipake, yaman yazat azako kang ngicipake sapa ahbaahu ing kekasih man halawata muanisatihi
ing manise aring-aringan aring-aringane man faqamu mongko jumeneng sapa ahba baina yadaihi ing dalam ngersane man mutamallikina hale pira-pira kang apa mencari apa asi-asian atau mutamallikina kang asi-asian saling ngasih sayang. Ya man adzaqa ahba'a halawatal mu'anasatihi faqamu baina yadayhi mutamallikina. Wahai zat yang memberikan manisnya, ngicipi itu si Siti yang ngicipi bahasa Indonesia apa? Yang mencicipkan ya, yang mencicipkan manisnya rasa cinta kepada makhluknya, sehingga dengan ada cinta itu mereka itu bisa saling menyayangi, saling mengasihi, ora gontok-gontokan, ora musuh-musuhan, ora pisu-pisuan. Kenapa mereka itu atau orang-orang yang saling bermusuhan itu kok musuhan? Mergo apa? Orang ngerasakno bagaimana indahnya, bagaimana nikmatnya cinta. Apalagi sampai bercinta. Ya. Rasa cinta wae enak apalagi sampai bercinta. Luar biasa. Lah dengan ada rasa cinta itu akhirnya menjadi wong padha rukun kabeh. Saling mengasihi, saling menolong. Coba kalau nggak ada rasa cinta nggak akan mau menolong. Hambar urip iki. Ya. Makanya ketika kita ini ada rasa cinta, ya alhamdulillah. Cuma kita salurkan cinta itu kepada sesuatu yang benar. Faqamu baina yaday mutamallikina wa yaman albasa auliya'ahu malabisa haibatihi faqamu bi izzatihi musta'zina. Ya man izat Allah tegese albasa kang nganggoni atau kang menganggoni kang memberikan pakaian sapa man auliya'ahu ing kekasih man malabisa haibatihi ing penganggo apa wibawane aulia faqamu mongko padha jumeneng sapa aulia bi izzatihi kelawan sifat mulyane man musta'zina iku padha apa oleh kemuliaan kabeh. Yang memberikan kemuliaan, jadi kekasih Allah itu diberi kemuliaan ya, sehingga terlihat wibawa nyungkani. Oh meneh. Ora medeni lho ya, wibawa iku bukan menakutkan. Ya nyungkani mang niku. Disegani. Kan disegani apa? Nek ana segotok gak ana sayure ora enak ya. Ya. Istilah dimuliakan lah. Ya. Lah, kalau orang itu sudah dimuliakan oleh Allah, senajan wong sak donya kumpul ora kok wong tok jin-jin kabeh kumpul satu kumpul untuk menghinakan orang tersebut, maka tidak akan mampu. Rasulullah itu mulyane kaya apa? Kemuliaane Rasulullah bukan lantas tidak ada tantangan. Ya, nek panjenengan nek banyak tantangan itu berarti akan dimuliakan oleh Allah. Salah satu ciri Allah akan memuliakan kita itu nek akeh tantangane, akeh cobaan. Semakin mulia maka akan semakin banyak cobaan. Rasulullah itu tidak serta-merta kemudian mulia, tidak, melalui berbagai macam rintangan, berbagai macam apa? Cobaan, bahkan lebih besar cobaane Rasulullah. Bahkan beliau itu andaikan bisa semua musibah, semua ujian yang diberikan makhluk Gusti Allah negara umat Rasulullah, kalau bisa ditanggung oleh Nabi akan ditanggung sendiri. Kemuliaannya koyok ngono. Di kita ini punya Nabi, punya Rasul yang luar biasanya cinta kepada umatnya. Kita umatin dilewer kabeh, gedabrus kabeh, cilik ireng,
metenteng malesan ngentutan bisa. Ya. Jak solawatan yo males kabeh. Ngono ngomong-ngomong cinta Rasul. Cinta Rasul nggawa gendera rono-rene cinta Rasul. Ya. Jadi kita niki kalau andekan bisa musibah yang diberikan oleh Allah kepada umat Rasulullah ini kalau andekan bisa akan ditanggung oleh Nabi Muhammad sampai begitu cintanya ninggoni umatnya. Mulane sebesar apapun dosa umat Rasulullah itu besok Rasulullah akan membela kalau di hatinya masih ada rasa iman, ada iman senajan sebutir biji sawi. Sampai ngerti wae sawi. Cilik apa gede? Cilik. Bahkan ada yang mengatakan sebesar semut pudak. Pudak itu semut sing cilik sing ambune gak enak lho. Cilik gak enak ya. Kayak cakdul. Cilik gak enak. Ana kopi kelebon semut pudak sitok wis gak enak kabeh rasane ambune ngit. Ya. Itu akan dibela oleh Rasulullah. Dimintakan syafaat, dimintakan apa? Pengampunan. Nah, ya bakal diampuni oleh Allah kalau ada iman. Senajan harus gepeng ngilir ning gone jero neraka. Ini tiba-tiba kan disebut ngono nggih. Ya ana umat Rasulullah sing keri dhewe. Ya, paling delesep paling ngisor wisan. Sampai gak ketok krungu suarane tok ngerintih. Ya. Kon neliti oleh Allah, kon neliti ternyata dosanya itu gak karu-karuan. Wis wakeh banget. Sing ana mongkor apa? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tetep dikongkon nyepuro akhire dientas dislametno saka neraka. Iku keri dhewe iku. Seliyane udah mlebu kabeh karek wong sitok tok iku. Kira-kira sapa sing sitok iku? Hah? Sing keri dhewe kira-kira sapa iku? Tak Samsul? Gak lah. Gak enak ya. Ya Allah, hilangna. Angta azakiru mang qabli. Ngono nggih. Angta utai panjenengan azakiriku zat kang iling min qabli zikri zakirin saking sedurunge ilinge wong sing iling. Di kita kadang-kadang niku ngerasa nek kita iku eling karo pangeran. Ngerasa eling karo pangeran. Bahkan ning gone kitab Ihya niki apa kok Ihya apa sini? Hikam niki Abu Yazid nggih, Abu Yazid itu pernah kecewa. Pernah kecewa 4 hal. Pertama, dia menyangka bahwasanya dia itu orang yang ingat pada Allah. Pertama. Yang kedua, dia merasa kalau dia itu orang yang kenal dengan Allah. Yang ketiga, dia merasa kalau dia itu orang yang cinta dengan Allah. Dan yang terakhir, yang keempat, dia merasa kalau dia itu adalah orang yang mencari atau butuh ning gone Gusti Allah. Tapi ternyata itu semuanya salah. Karena apa? Ternyata sebelum kita itu ingat kepada Allah, Allah terlebih dulu ingat pada kita. Sebelum kita itu kenal dengan Allah, Allah sudah mengenal kita. Dan sebelum kita ini cinta kepada Allah, Allah cinta kepada kita. Senajan dapurane kayak mengkene. Nggih, nek ngaji turunan.
iku dicintai Allah. Makanya kita niki jangan merasa orang yang pertama atau cinta kepada Allah. Tapi sebaliknya ternyata Allah itu pertama yang cinta pada kita. Apa maksudnya gitu? Sebelum kita ingat pada Allah, Allah itu ingat dulu pada kita. Ingat kita pada Allah itu terlambat, lebih dulu Allah. Cinta kita kepada Allah ternyata lebih dulu Allah cinta pada kita. Kenal kita kepada Allah ternyata Allah itu lebih dulu kenal pada kita. Terkenal kita di hadapan Allah. Mana ojo ngerasa nek kita niki yang lebih apa? Lebih ingat pada Allah, lebih kenal pada Allah. Mana tadi dikatakan apa? Angta adzakiru, engkau ini adalah zat yang pertama mengenal. Min qabli dzikri dzakirin, sebelumnya ilinge wong sing iling. Zikire wong sing iling. Zikir ku iling, ingat. Di sebelum kita ingat pada Allah, Allah wis ingat pada kita. Nek ora ingat kepada kita, enggak mungkin kita akan diberi rahmat, enggak mungkin kita akan diberi nikmat. Kita niku nek eling karo Gusti Allah ketika kita susah nembe eling. Padahal sebelumnya iku awas eling pada kita kan. Coba ketika kita masih bayi, kita belum tahu apa-apa. Kok ngerti nek pentil susu iku dicopno ning gone mulut, kok ora ning irung. Ora demek-mek tok. Beto nek wis tuwek-tuwek niki ya demut ya demek. Dipelintiri barang. Nggih. Ya, gue wis paham, wis ngerti gunane. Lha bayi lho, kok ngerti nek pentil susu iku diemut. Ya. Kok ora dicokot. Dikepah-kepah. Gitu. Dan beranjak besar lagi, belum bisa berjalan, ya, tiga imangan, ya, kenapa kok dimasukkan mulut, kok gak diirung, kok gak meripat. Iku rahmatnya Allah, dan Allah ingat kepada kita itu. Lah ngono kok kita ngerosok-ngerosok kalau kita ini lebih ingat pada Allah. Nah, kita ingat nak wis susah lagi ingat, nak wis enak ora iling. Kadang kita ya Allah ternyata begitu ya. Anta azakiru min qabli dzikri dzakirin wa anta albadu bil ihsani min qabli tawajjuhil abidin. Engkau wahai Allah zat sing pertama apa berbuat baik sebelum hamba-hamba ini menghadap engkau. Jadi jenengan iku lho sedurunge sampean ibadah, sebelumnya sampean itu ngadep dengan pangeran Allah itu wis gawe kebaikan kepada kita. Gitu? Ya jenengan ibadah itu mungkin baru-baru lagi. Baru-baru saja toh? Tekun ibadah kan baru-baru saja, mungkin 5 tahun yang lalu baru mulai tekun ibadah. Sedurunge mbok gak karo-karuan. Nggih. Jadi sebelum kita itu menghadap Allah, Allah sudah memberikan kebaikan-kebaikan pada kita ini. Ini alhamdulillah kita niki diparingi iman, nggih. Sing kita imani pangeran rupane Allah. Sehingga kenikmatan yang luar biasa yang kita belum tahu apa-apa pun sudah diberi nikmat, sudah diberi rahmat. Belum tahu apa-apa. Kita dalam kondisi maksiat, dalam kondisi taat Allah tetap ini nikmat. Lah nek kita pengen nikmat kita itu langgeng, ya, ngerti langgeng. Langgeng itu terus ora ilang-ilang, yo nglakoni taat. Tapi nek kiai nikmat kemudian kita maksiat, maka kenikmatan tidak akan pernah kalau orang arah langgeng. Ning donya mungkin bisa urip kita. Kadang-kadang kita bisa urip apa? Nikmate wis ilang. Akeh to. Nggih. Model kaya ngono akeh. Asalis
gak karu-karuan uripe wis serba ada. Nikmate wis apa wae sudah diberikan gitu. Urung sampai mati, nikmate wis ilang. Bahkan dadi sengsara. Wa anta al-jawadu bil i'ta'i min qabli talabat talibin. Engkau ini zat sing maha loman. Ngerti loman? Maha memberi sebelum kita meminta. Ya, jenengan berubah dadi apa? Lahir ning donya iki sampean minta apa enggak? Pernah sampean meminta atau memilih untuk lahir di dunia ini? Ketika lahirnya apakah pernah memilih sopo wong tuaku? Gak pernah memilih dan tidak bisa memilih. Sebelum kita meminta, Allah sudah memberi kita ini. Sebelum kita meminta nyawa kita, Allah sudah memberi nyawa. Sebelum kita meminta untuk bertumbuh dewasa, Allah sudah memberi. Ku hebatnya Allah. Wa angtal al-jawad bil i'ta'i min qabli talabal talibin. Wa anta al-wahab lana summa anta lima wahabtana minal mustaqridina. Utai panjenengan al-wahab iku zat kang paring lana maring kita, summa anta mongko utai panjenengan lima maring perkara wahabta kang aweh sapa panjenengan na ing kita minal mustaqridina saking pira-pira wong kang amreh utang iki. Jadi engkau maha memberi ya Allah. Maka kalau kita tahu bahwa Allah maha memberi, njaluk ning gone Gusti Allah. Ya, karena kita ini tidak begitu kenal kepada Allah, ya, tidak begitu kenal pada Allah, maka ya mencari wasilah sing kenal pada Allah. Rupane para wali, para ulama kekasih-kasih Allah iki sing kenal pada Allah dan dikenal oleh Allah. Allah kenal pada kita, tapi kita yang tidak kenal pada Allah atau kurang kenal kita pada Allah ini. Doa kita ya kadang-kadang mendek ning kono. Permintaan kita mendek ning kono mergo ora kenal. Ditahan proposale. Sopo iki? Tak kenal. Fatlubni mongko nuprih ni ingsun fa'atlubu mongko nuprih ni ingsun bi rahmatika kelawan rahmat panjenengan hatta asila singgo tumeka sapa sen ilaika maring panjenengan. Maka dengan rahmatmu saya ini bisa menggapai engkau, menggapai ridhomu ini. Wajudubni lan narik panjenengan ni ingsun bimanika kelawan anugerah panjenengan. Wajudubni biminnatika alekang ya. Wajudubni lan narik panjenengan bimanika kelawan anugerah panjenengan aleka ing atase panjenengan ilahi duh pangeran ingsun. Inna rojai setune arep ingsun atau harapan ingsun layang koti iku ora pegot ora putus apa rojai angka saking panjenengan wa in asaitu senajan maksiat sapa ingsun. Gusti senajan kula dosane akeh, kula ahli maksiat, tapi saya tidak akan pernah putus terhadap rahmatmu. Ya. Makanya nak jenengan iku kita ngerasa dosane akeh kemudian pengen tobat, jangan putus asa. Jangan merasa kalau rahmati Allah sudah putus. Tetap kita berharap pada Allah. Dan kita iku ngerasa maksiat kita iku akeh, dosa kita akeh, jangan berputus asa. La yang qatiu angka wa in asoi duka. Saya tidak akan pernah putus dari engkau. Saya tidak akan pernah putus untuk berharap kepada engkau walaupun dosaku ini banyak, walaupun saya ini ahli maksiat. Lho wis nek wong ahli maksiat iku ngerti kaya ngono, ya. Ngerti kalau harapan terakhirnya adalah Allah, berarti sudah mulai tumbuh kesadaran. Mulai tumbuh kesadaran. Makanya jangan ketika banyak orang yang bermaksiat, ada orang yang melakukan bermaksiat, jangan lantas kita ini memvonis
atau menilai orang tersebut akan terus ahli maksiat. Belum tentu. Contohnya sapa? Jenengan-jenengan niki. Kita niki, ya. Kita niki maksiatnya banget akeh. Ya. Tapi alhamdulillah bisa dikai hidayah oleh Allah, dikai kesadaran. Itu contoh konkret, contoh nyata pada diri kita ini. Wis gak usah nggih contoh wong li, ya awake dhewe. Ya. Inna rojaila yang qatiu angka wa in asaituka. Kama anna khaufi kaya setuhune wedi ingsun la yuza yuruni iku ora ngelemesake ni ing ingsun wa in atatu senajan taat sapa ingsun ka ing panjenengan qad dafa'ta teman-teman nolak ning ingsun apa al awalimu pira-pira alam ila kamaring panjenengan wa aufaq bener nggih wa auqafni lan mandekake ni ing ingsun apa alam bener nggih ya to napa iku wa auqafani lan mandekake ni ing ingsun apa alam bikaromika apa sifat luman panjenengan fakaifa akhibu mongko hale kaya apa tuna sapa ingsun wa angtalan utahe panjenengan amali iku angen-angen ingsun am kaifa utawa hale kaya apa ahanu atau uhanu den ino sapa ingsun wa alaikalan iku ing atase panjenengan mutawakkili iku dat kang den pasrai ingsun. Kita jangan khawatir ya ketika kita ikut dihinakan oleh makhluk, oleh orang lain. Nah, yang kalau kita ini diupayakan untuk terhina ya, pengen dihinakan oleh orang lain, maka segera kita ini mendekat pada Allah. Nah, kita dekat, Allah tidak akan mungkin menghinakan panjenengan ini. Tapi kalau kita ini sudah tahu akan dihinakan, ada upaya untuk menghinakan kita, terus kita menjauh dari Allah, ya, orang gelem dekat, orang gelem taat, ya bakal terhina. Kok gak mungkin Allah itu akan menghinakan, akan dadekno waline utawa kekasih atau orang yang taat kepadanya akan dihinakan, gak mungkin. Kaifa astaizu hale kaya apa mulya sapa ingsun wa fidilatilan utawi ino arkasta iku manggonake panjenengan ing ingsun. Demikian juga kalau kita ini pengen mulia tapi ternyata Allah sudah apa Israel netapkan kehinaan, maka tidak ada yang bisa memuliakan. Biasa menjadi mukadimah kita jadi apa? Ada Allah iya emang biasanya piye? Alhamdulillah alladzi ismilu. Ketika orang itu sudah diberi hidayah oleh Allah, maka tidak ada yang menghina-hinakan, tidak ada yang bisa menyesatkan. Demikian juga kalau orang itu sudah disesatkan oleh Allah, maka tidak ada yang bisa memberikan hidayah. Sama dengan ini, kalau kita ini pengennya si mulya, tapi nek Allah sudah mentakdirkan kita ini hina, maka tidak ada yang bisa memulyakan. Pengen kita iku ino, tapi nek Gusti Allah wis nakdirno iku mulya, maka tidak ada yang bisa menghinakan. Mudah-mudahan kita akan dimuliakan oleh Allah. Walaupun bagaimanapun upaya orang-orang yang enggak suka dengan kita ingin menghinakan kita, kalau kita ini kemudian mendekat pada Allah, lebih dekat lagi, maka tidak akan terhina. Am kaifala astaizu wa ilaika qad nasabtani kaifala aftakiru wa antal ladzi fil fikri aqamtani. Am kaifa aftakiru wa antal ladzi bijudika agnaitani. Utai hal kaya apa aftakiru iku fakir sapa ingsun wa angtalan utai panjenengan alladzi iku
zat bijudika kelawan luma panjenengan agnaitani iku nyugihake panjenengan li ing ingsun. Tidak takut fakir karena kita ini punya zat sing maha kaya. Angta utai panjenengan alladzi iku zat la ilaha ora ana pangeran iku maujud ghairaka kang sak liyane panjenengan ta'arifu iku merti-merti kenal sapa ingsun likulli syai'in maring saben-saben suwiji pama jahila ngono ya pama jahila mongko ora bodho ka ing panjenengan apa syai'un suwiji. Kalau kita ini sudah dikenalkan oleh Allah ya, maka kita tidak akan pernah menjadi orang yang bodoh. Jadi mungkin sak bodoh-bodoh ini wong iku nek gak kenal karo Gusti Allah, orang ngerti pangerane sapa. Wa angtalan utai panjenengan ta'arrafta iku merohake panjenengan lima ingsun fi kulli sain ing dalam saben-saben suci. Maka kalau Allah sudah memberikan kepandaian atau pengetahuan pada kita, maka kita akan tahu segala sesuatu. Wa anta ta'arrafta li fi kulli syai'in. Paraituka mongko weruh sapa ingsun ka ing panjenengan dhahiron halih pertelo fi kulli syai'in ing dalam saben-saben suci. Maka ketika melihat sesuatu kita akan nampak zahir. Tidak ada yang tersembunyi. Senajan ning jero ati nek Gusti Allah wis nampakkan senajan sampean simpen jero ati maka juga akan tahu. Paraituka dhahiron fi kulli syai'in. Fa anta adzahiru li kulli syai'in. Ya manistawa idat kang wasani birahmaniyatihi kelawan sifat welaseman ala arsihi ing atase arseman fasara mongko dadi apa ala arsu ars ghaiban iku kang samar biruhmaniyatihi ing dalam sifat welaseman kama sorot kaya oleh dadi apa al awalimu pira-pira alam ghaiban iku kang samar fi arsihi ing dalam arseman. Mahabta lebur panjenengan al asaro ing labet bil asari kelawan labet. Wa mahau talang lebur sapa panjenengan al aghyaro ing liyane tuan ing liyane panjenengan bimuqitati kelawan pira-pira perkara kang nglimputi atau ini bimuqitati aflakil anwari. Iki nek gak ngerti yo dipedhot. Bimuqitatil aflakil anwari kelawan pira-pira perkara kang nglimputi apa aflak iku cakrawala falak iku ilmu perbintangan nggih cakrawala aflakil anwari kelawan ngelimputine cakrawalane nur yaman yudat ikhtajaba kaling-kalingan sapa man fi suradiqati ing dalam pira-pira omah terope man mang izu apa sifat mulyane man ang tutrika ing yen to nemu hu ing man apa al absaru pira-pira mripat. Jadi kalau orang itu sudah dihijab oleh Allah maka dia tidak akan bisa melihat kemuliaane Allah. Ora kenal ning gone Gusti Allah. Mergo wis dihijab, wis ditutup karo Gusti Allah. Dan mudah-mudahan kita ini tidak dihijab ya. Apa meneh atine nek wis dihijab iku peteng kabeh. Ora kok mripati tok sing peteng. Ya, atine melok peteng. Bahkan lebih bahaya hati yang gelap daripada mata yang gelap niki. Ya man tajalla idat kang apa ngedeng ku ngetok bikamali bahai kelawan sampurnane sifat apa bahak itu istilahnya apa ya wibawa utawa medeni. Mulane nek guyu sing medeni guyu terbahak-bahak ya piye guyu terbahak-bahak piye ya sampean guyu ya terbahak-bahak niku iku medeni sampean guyu nang ngarepe cah cilik apa kaya cak ring guyu kaya ngono ya wedi di mau
mantajal bikamali bahaihi fatahaqqaqat mongko dadi nyoto apa azamatuhu sifat agunge Allah meng al asrara ing dalem pira-pira batin sirku batin kaifa hale kaya apa takhfa samar sapa panjenengan wa angtalan utahe panjenengan adzahiriku udat kang pertelo. Dadi ning gone kitab Nawawi ku ana jenenge nakirah makrifat ya. Ana isim nakirah, ana isim makrifat. Makrifat iku apa? Ketok diketahui. Dan isim sing paling makrifat atau makrifatul makrifat sing paling nyata iku adalah Allah. Maka sangat picek sekali ya, jika kita ini tidak kenal Allah. Jadi picek-piceke wong iku nek ora kenal orang ngerti Allah. Padahal iku banget makrifate, perkara sing makrifate makrifat. Sing dohire apa? Sing ketoke perkara sing ketok. Dohire perkara sing dohir. Terus sampai gak kenal niku. Terus sampai gak roh nih. Nah, kita jangan menjadi orang yang gak kenal dengan Allah. Kaifa takhfa wa anta dzahir. Bagaimana bisa tersembunyi, bagaimana bisa samar sedangkan engkau ini adalah zat yang dzahir. Nek kita niki pengen kenal Allah, wis kita ngerayangi awak dhewe kita. Anggota badan kita niki lho. Jangan-angan lak kenal Allah. Iku tarap-tarap wong sing ndek-ndek kaya ngene iki. Ya, iku dengan mengenal Allah dengan ciptaannya Allah. Tapi nek wis usul dengan Allah, kenal Allah enggak perlu melihat apa? Melihat apa? Ciptaannya Allah. Langsung kenal Allah. Iku sing wis per karo Allah. Kita ini belum dekat, maka untuk mengenal Allah, untuk melihat Allah adalah dengan ciptaannya ini. Ciptaannya Allah iku akeh. Dan yang paling dekat dengan kita adalah tubuh kita. Dan kita tidak pernah mengangan-angan, ora pernah mikir no anggota tubuh kita. Kok iso jendit-jendit iki sapa sing jendit-jenditno? Ya? Sing iso gerakno iki sapa? Kok iso ngidu iki iso ngidukno sapa? Kita gak pernah kenal itu. Gak pernah mikir. Wis uripku ngene wis. Ciptaanku ngene. Gak pernah dipikirkan. Am kaifa tagibu hale kaya apa ghaib to samar panjenengan wa angtal utai panjenengan ar-raqibu iku apa nginjen iku memonitor delok meneli itu al-hadiru atau ar-raqibul hadiru iku nginjen-nginjene sesek lalu am kaifa tagibu hale kaya apa ghaib panjenengan wa angtal utai panjenengan ar-raqibu iku neliti al-hadiru tur kang zat kang hadir. Jadi kita merasa menghadirkan Allah di hati kita. Ya. Jangankan kalau Allah Nabi ini kalau bisa kita juga hadirkan. Mulai nih gue kitab tiba, itu besok kita bahas ahdiru. Jadi salah satu cara utawa adab kita ketika membaca tiba itu dengan hati sing khusyuk dengan menghadirkan kanjeng Nabi, menghudurkan hati kita. Aja cengengesan. Ambil rokokan lah. Kita kan enggak selawatan ambil rokok. Padahal apa? Unine ahdiru qulubakum ya ma'syara dawil albab. Wahai wong-wong sing diutek. Cara gampangnya ngono. Sampai sik wae wong orang yang punya ilmu, wong sing mikir, wong sing waras. Ya. Iku sampai gak pitu mengena, tapi wae wong-wong sing diutek. Hadirkan hatimu. Ya, ahdiru qulubakum hadirkan hatimu ya ma'syara dzawil albab wong sing duweni pikiran, wong sing duwe utek, hadirkan hatimu ketika bersolawat. Wes kita bahas besok aja, nggih. Besok. Nek tak terangno saiki sampeyan gak penasaran meneh. Ya, ora indah. Pengen tahu? Pengen tahu banget? Ya tunggu episode berikutnya.
am kaifa taqibu wa anta raqibul hadir wa sallallahu wa sallalan mugi paring rahmat takzim Allah sapa Allah wa tabarakalan paring barokah wa ta'ala wa tabaraka wa ta'ala ala sayyidina ing atase Gusti kita Muhammadin rupane Nabi Muhammad an-nabi kang dadi nabi al-ummi kang bangsa apa ummi at-tahir kang suci azaki to kang limpat zakiyun limpat iku cerdas. Dadi ora ana nabi sing gak cerdas iku, ora ana nabi sing hulu. Sifat wajibe nabi niku apa? Fatona iku limpat cerdas. Diomongi pisan langsung apal. Kanjeng Nabi ora tahu sekolah, ora tahu mlebu madrasah. Titele gak sarjana, tapi ketika didhawuhi pisan langsung apal. Ora usah nulis. Ora kok sik tak tulis Gusti, gak usah. Langsung hafal dan langsung disampaikan. Az-zaki kang limpat wa ala alihi lan muga selawat wa ala alihi lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi, termasuk keluargane Kanjeng Nabi ada yang berpendapat adalah umatnya Kanjeng Nabi. Panjenengan niki termasuk keluargane. Salatan kelawan solawat tukhillu kang iso udar atau ngudari biya kelawan solawat al-aqda ing bundelan-bundelan urip sing rupek-rupek sing nyumpeli dengan solawat maka akan bisa teruraikan. Wa tafarrujulan napa iso benggangno biya kelawan solawat apa al-qurbu pira-pira kerupekan atau wa tafarrujulan dadi benggang biya kelawan solawat apa al-qurbu pira-pira kesumpkan atau kerupekan urip kita dengan solawat maka akan bisa diberi jalan keluar. Waya zululan ilang biha kelawan solawat opo aldororu kemelaratan. Dengan solawat apa bahaya-bahaya yang ada pada diri kita akan dihilangkan oleh Allah. Watahunulan gampang biha kelawan solawat opo al umuru piro-piro perkara asy'abu kese piro-piro perkara kang angel. Jadi perkara-perkara ya sing angel, sing ngruweti, sing nyumpeki, maka kita bacakan solawat supaya dipermudah oleh Allah. Wa tahunu dadi mudah, dadi gampang biya sebab solawat meng opo al umuru asyabu piro-piro perkara kang angel. Nah, kita mendapatkan kesumpekan, kangelan urip, nggih. Urip karek nglakoni kok kangelan. Nggih. Kangelan urip wis apa wae sing dadekno gak enak kabeh, maka sering-sering baca sholawat. Aja ning gone Kanjeng Nabi tok, tapi juga ning gone keluargane, ning gone sahabate. Salatan kelawan sholawat turdi kang ridhoake apa sholawat ka ing panjenengan, wa turdi lan ridhoake apa sholawat hi ing Kanjeng Nabi. Dan kita berupaya untuk sholawat nggih dengan niat utawa dengan harapan Allah ridho lan Kanjeng Nabi juga ridho. Dan insya Allah sholawat ini adalah apa perkara atau ibadah sing mesti diridhoni karo Gusti Allah asal ketika pelaksanaannya itu tidak apa menggunakan atau tidak melakukan keharaman. Oke. Contohnya kayak sholawat ning lapangan tapi niate karo golek senggolan. Ya, kumpul lanang wedok kholwat, ono sing pojokan niate komah, ninti dong sholawatan bibseh. Ya. Wedok takone pinti nduk sholawatan, ternyata ning kono ketemuan. Itu yang tidak diridhoi. Iku menggunakan apa kebaikan ya apa kejelekan mengatasnamakan kebaikan, enggak akan diridhoi seperti itu. Padahal kita sholawat ini dengan sholatan turdika wa turdi di sholawat sing berharap diridhoi karo Gusti Allah lan diridhoi Kanjeng Nabi. Wa taraddolan ridho biha kelawan sholawat anna saking kita ya rabbal
Amin. Dat atau pangeran kang mengerani alam kabeh iki. Jadi sekali lagi kalau kita sholawat mengharapkan ridhoni Gusti Allah lan ridhoni Rasulullah supaya kita niki uripe berkah, kesumpekan-kesumpekan sing kita alami, kerupekan-kerupekan apapun itu akan dipermudah oleh Allah, akan diberi jalan keluar oleh Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mekaten para bapak sedaya dari awal hingga akhir ini saya yakin banyak kesalahan mungkin dalam segi pembacaan, targetnya, penerjemahan, pemaknaan atau ketika muroti. Saya yakin apa yang saya sampaikan ini banyak kesalahan. Kalau itu ada kesalahan, ya, maka itu murni dari saya. Jika ada benarnya, maka itu datang dari Allah. Mulane apa? Wallahu a'lam bis-shawab. Allah sing maha mengetahui tentang kebenaran itu. Mekaten alhamdulillah sampun khatam dan insyaallah akan kita lanjutkan dengan kitab berikutnya dan mudah-mudahan kita semuanya diberi kesehatan oleh Allah. Ya mohon maaf ya, ini agak lama 1 jam setengah karena khataman ya 1 jam setengah. Diberi kesehatan oleh Allah, diberi kemampuan oleh Allah, kekuatan terus melakukan kebaikan-kebaikan walaupun kebaikan kita ini oleh orang lain tidak dianggap. Tapi kita jangan berharap seperti itu. Kita hanya berharap Allah yang menilai kita. Katan sudah malih menawa pangapunten lan nyuwun bantuan Fatihah. Bantuan Fatihah kangge kesembuhan putranipun Bapak Mujahidin lan yoga kula kali-kali mlebu rumah sakit. Jadi opname kakake urung metu, adike nyusul nggih. Monggo kita sakit Fatihah, mudah-mudahan cepat diberi kesembuhan oleh Allah. Wis gak usah loro-loro meneh, gak usah mlebu rumah sakit meneh nggih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma wa astur auratana wa astur yubana fid dunyana wa ukhrana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa khati'atina. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rzuqna ya Allah waj'al auladana auladan sholih wa sholihah waj'alhum ya Allah min ahli sa'adah wa salamah fid dunya wa ukhrahum warzuqhum asyah wal afiyah dhahirun nabadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin alhamdulillahi rabbil alamin. Wa pangapunten atanallahu wa yakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.